Bagong kok ora melu metu. Golek mungsuh kula. Sing kok karepe lho sapa ngerti kakange apa adine melu-melu mungsuhe Bagong. Lho, adine Ratu Mandura kuwi Ratu Ndarawati. Terare. Kresna kuwi adine Baladewa. Oh iya. Kula lagi kelingan. Nyun ngapunten, Bos. Niku namung guyon. Ning kula niku namung badhe ngelingke Samang. Samang iki sampean lho. Ngelingke bab apa? Lho, Petruk niku nek pun bacut metu kadigdayane. Niku mbebayani ngeling-eling sejarah. Petruk niku dudu anake Bapak Semar kang sejati. Niku anak Ratu Gandharwaraja. Lho niku. Iso-iso nek Petruk nesu ngetokke kekuatane Kang Raka Mandura kalah musuh Petruk. Nek nganti Baladewa mati musuh Petruk sing wirang sinten? Sampean. Mula Kang Sowi Bagong pisan Petruk lawan Prabu Mandura kae supaya aja nganti padha padudon lalah siap. Sing iso nyerateni Petruk niku mung kula kok. Nek mboten kula sinten meneh? Iya Bagong. Pareng ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Petruk niku wonge gampang-gampang angel. Gampang-gampang angel piye? Nek bacut kelegan niku Petruk nggih dituturi gampang. Nek bacut muring, bacut nesu kaya ngono niku wah. Ora peduli sapa mawon. Mula Kang Raka Baladewa niku wah mesake iso-iso mati bengi niki. Ning nek kula